Lah kancamu ndi, Mbak? Ora ndek kanca aku. Kowe golek kanca. Kowe golek kanca. Tak kancani piye? Kopi susu neng warung Lingkar Demak. Susu coklat ya, Mbak? Aja kaya gula. Malah kemanisan kok sampean kok. Kok sampean manis. Panas sih. Panas ra apa-apa, anget ra apa-apa. Yang panas kok ya. Panas. Ayo. Tapi gampang nek kurang panas kok tak tambahne sandal. Yes. Nek kurang panas tambahi sandal. Yo sandal jepit kena, sandal lopo kena. Kopi susu nih. Siji susu putih, siji coklat. Seneng kamu sing putih to, Jon? Aku seneng sing coklat kok. Lah kancamu ndi, Mbak? Ora ndek kanca aku. Kowe golek kanca? Kowe golek kanca. Tak kancani piye? Kancaku tak mau. Jelangkung lah. Kalau ngopi jalur nomor HP ini untuk apa? Jalur nomor HP ini untuk apa? Aku senangi Mbak Ewe. Eh? Aku senangi Mbak Yune. Mbak Yune sopo? Moding kok kabruk karo anakku malan cah. Eh? Wedile dikabruk karo anakku malan. Nanti kabur karo mbok ini nak wedi. Masalahnya ora enak. Ngopi neng warung Lingkar Pati, geng. Lingkar Pati, Lingkar Demak. Ngombe ini Pak Teguh senengane nyusu putih. Aku sing coklat wae. Ajur, ajur, jun, ajur, jun, jun.